Masih adakah bayangan? Oh Siti, nang opo kayak kok lemes yang ngono? Nang opo ti? Nang opo? Mumet nyong sis, mumet masuk angin nyong. Kadek jagung dhisik. Wis genah mumet kok semang lunga-lunga ngono peyang kiti. Nyong ke arek golek antangin, malah nang warung entek kabeh ndak. Nang warunge Mbak Yu Asti entek po. Entek, ya wis saka warung Lek Sri entek, Bunur yo entek. Pokoke wis tak dubengi entek kabeh nang warung ke. Kok ya ora meni akon uwong, malah golek dhewek. Dene kahanane kaya amati yo ngono. Nek wong ke mbok ora patok, nyong ke ijara urip kok dini koyo amati. Iya, nyong ki mentok guyon. Peyang ke mau golek tolak angin po antangin ti. Sak-sak tolak angin po antangin. Sing penting obat kuwe. Nek sak-sake nyong kok koyo jan duwe wingi turahan ki ndek bojone. Ki ning antangin. Mbok pil mau ki piyang omong nak duwe antangin, di tak dompeni nyong ae. Nya nek dombe peyang ning syarate ki genteni 50.000 antangine. Masa Allah, kok tegel piyang sis, nyong ki lak gek loro. Antangin ki lak regane 5.000, kok iso kon genteni 50.000. Nyong ki asline ra tegel karo peyang kiti. Ning intine peyang ki gelem ora nuku semono. Nek ora ya luweh. Ah, ya wis topo tak genteni 50.000, kadung nyong butuh ndak nyake duite. Di duite muga-muga golek mari ya ti. Nyong tak ring warung sedelit. Ya sis turun ya. Ah, janta kali karo Siska. Antangin kok rego 50.000, nak nyorake kepepet jan ra ora. Ah.